semunika rasa candrane pin dorong nandrane kan tawa akal sinapun raras mawon perkalawan tunggu Sri so
ngungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan puluso Amangku sang dia utama nalendra muda Rama-rama dewaku yen mapunten sinuwun agarya kagiat raos sing manahipun ingkang abdi pun Anoman dene paduka Gusti kula ing Mandura inggih kepareng rawuh wonten ing Kendhali Sada Diwaji kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa jagat wasisaning Ubathara Wayatara jagat yo Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing pecrabaan Kundalini sinuwun wis ora kurang prayoga praptaka ning pertapan Kendhali Sada dina samengko iki Kakang Mayangkara Yayi Mas katuran karaharjan yo Kakang Anoman slamet sowanku aku ngaturke bekti marang ngersaning Kakang Mayangkara kula tampi dawah sami-sami janur gunung kadingaren dene jengandika sinuwun Prabu Mandura kepareng rawuh wonten ing Kendhali Sada upami ingkang abdi pun Anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken Diwaji kepareng ambabaran ingkang sejati dhateng abdi pun Anoman Kakang Anoman wonten timbalan marang coba tak takoni wangsul ana ingkang mertitis nggih paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa nganti suwe Kakang Anoman nggone urip ana ing alam padhang sugeng ana ing jana loka wiwit Sang Prabu Ramawijaya nganti tekan saiki wis beda jaman ewadene Kakang Anoman isih pinaringan yuswa panjang aku tak takon karo Kakang Anoman kewajibaning Kakang Anoman kuwi apa kula kadhawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu kadhawan rumeksa kalawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten wiwit sinuwun Ramawijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Ramawijaya ngantos sak mangke kula suwita dhateng negaring Ndarawati suwita dhateng sinuwun Prabu Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna ateges kula tetep dhateng kewajiban kula netepi dhateng sesanggeman ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman kula tansah budidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu ngono Kakang Anoman nggih kasinggihan mekaten nanging sabab apa dina ana lelakon ingkang tumanduk ning Projeng Ndarawati teka Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Projeng Ndarawaka nyuwun mapunten jengandika anak Prabu Mandura paring dawuh bilih wonten lampahan ingkang tumanduk wonten Projeng Ndarawati menika nuwun sewu keparengipun wonten menapa Kakang Mayangkara dadi ruhanamu yen to wis ana sak candra itung klungganing nggonten samengko iki Yai Prabu Kresna ninggal Projeng Ndarawati mongko ora ana baban kemangandha ingkang semendhe banun kang tinumpuk malah Yai Prabu Ndarawati ora weling kelawan Nayaka Punggawa Ndarawati tindake menyang endi wis ora kurang-kurang Baladewa ngene upaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna parandene gagar wigar tenantu karya kalebu ngrawuhake para brahmana winasisiwa sugata miyang para nimpuna supaya angulari menyang dilenggahi Yai Prabu Kresna parandene ingkang katindakake gagar wigar tenantu karya. Mula tumuli Baladewa sowan ana ing Kendhali Sada ingkang sayekti marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara
yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang yuwananing Sang Bathara Wisnu. Nanging sebab apa? Wisnu mendran saka ing Ndarawati lah kok teka Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan dengkul. Tanggung jawabmu menyang ndi, Kakang Anoman? Sikron teteng gayung ngakasa risori sikori sang Ramandaya Pati. Ana yaksa gungcang romarane wil katak sini. Iladal. Menapa estu mekaten sinuwun? Lho, ora bakal ana jamak meneng atase Baladewa matur dura kelawan Kakang Anoman. Mula Kang sangka kuwi yen to dina samengke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Ndarawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra ing Ndarawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padang sago lan netepi marang kewajibanmu nangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula selak ana tanpa gina. Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencangi upaya wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Menawi sak mangke boten pinanggih wonten ing jagat klilan ana kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para Jawata nanging lang prayogi menawi dipun upaya langrumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa duwe nindakake suwiji-wiji ingkang boten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora sandadak kokean gunem tanpa guna ya budal dina iki mudhun saka Kendali Soto ngupaya menyang endi dening Yai Prabu Kresna. Monggo kula dherekaken sinuwun mandura. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Prananggana magawe gelarira wang-wang katrenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan sawa iki takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene mapan ing tapel wates pertapan Kendali Soto takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbara Yaksa aku tumenggung Sumbang Surajigja ya balik kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Setyaki Singa Mulangjaya
Tambak Yuda, Yuyudana, wah jenenge akeh keparat. Rantak-rantak laku ning Prawadyabala Maragaging aku aja mati tanpa aran. Wani mapan ning lengkeng gunung Kendali Sada. Ana wigati apa? Setyaki malah kepasang Yugya katujuh ngene. Dene laku ning Prawadyabala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae. Ning bareng tekan kene ketemu kalawan kowe. Wigatine apa? Didhawuhi dening Sang Prabu Kumbara Yaksa kinen ngupaya menyang endi dununging kethek putih yang bisa tata jalma. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke lan aku iso mbantu kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separo, kowe separo. Mula rasa dadak wigir ringo-ringo lan aja nganti ana rasa tida-tida. Yen pancen kowe ngerti, tuduhna Setyaki. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana gugu karepe dhewe wani ngrasani karo Kakang Anoman kedhek puting bisa tata jalma kuwi pandhita ing Kendari Sada kadangku tuwa ya kuwi Kakang Mayangkara. Lah yen pancen kowe ngerti kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehna karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sakmurwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbuntuh karo kadangku sepuh. Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajae nantang karo aku? Lekno mripanmu gatena gobokmu. Kae kadangku tuwa, ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya barang ora gelem lunga saka lengkeng Gunung Kendali Sada. Aja takon dosa aku yang bakal nglungake kelawan kowe sak kadang. Lho, wani karo sing tawedene apamu? Ora minggat arep tebak dadamane marganing patimu. Singalena Prapting Lalis tumenggung sumbang Surajeja.
Waduh. Wah, lho munyuk putih. Melayu eneng opo? Wah, sinuwun. Wonten pepadang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun pethak mulus. Sareng kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman. Namung mugi andadosna ing kawuningan samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Suratantaha nirbaya nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung. Kepelajar aji kalawan kadigdayaning Sang Mayangkara. Wah, candhak kowe ya. Bombonging galih Sang Anoman nalika semanten saged mbubaraken para wadyabala. Ucap kacarita nalika semanten eling-eling yuswa wis kaladuk datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad iwandri tasih kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa sigrang gigit jangganing Sang Anoman dadosaken kaget nggih Sang Mayangkara wau. Nigit janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat. Sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul tinimbang pecah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma. Sukma uncat saking raga ngambah halamantara. Ayo. Setyaki mlayu-mlayu ya kene. Nggih, Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye?
Nalika semanten kula sareng lampah kula kaliyan Kakang Anoman. Nanging katrenjo Wadyabala ingkang ngayunaken dhateng Kakang Mayangkara inggih Kakang Anoman. Madosi wanara ingkang nglusipun pethak ngantos dados peperangan. Yo, nalika semenapun Kakang nyumurupi bledug mangampak-ampak lebur kasaput ing kangit. Tak kira krai banteng karo macan jebul tinemune si Adi Bandara karana sawijining Wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebab apa? Saeng katebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang nganggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negaringken utawi pertapan Kendali Soto. Lho, Kakang Anoman digawa buta kasinggihan mekaten. Bae lah dalan karepe dhewe. Setyaki daya anakku ning buta ning nganti ana apa-apa kowe anakku sing ditutup dening sapa wae kandhane iki. Dan prayatna semuriris Dengok-ngoki apa ta, Mir? Kok malah dengok-ngoki ngopo, Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu wayu kok bingung penggalihe. Terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to, Le? Bantu pripun? Bantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun, Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh iki to. Bayar sulapan, Pak. Mbok ngenteni pasar malam, Pak, nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembatan Ala Garing Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to, Pak, iki karepe? Iki piye to, Mir, kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Ngerti apa? Dadi gajah rak penyakit to Semar iki. Kok sikik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk, tumbak modar iki.
Ora nek mati ora. Ora nek mati ora. Kowe ra nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Mung waton iso ora. Wis gong distokke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nganti engko aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir. Mlayu wae sing banter. Jujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep apa ya telale. Hah? Telale. Wah iya, Dik. Ah iya. Gareng endi gareng? Mburi dhewe ya apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Kuwi sing sok ngerok jenggot lho, Tre. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Ah. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Kowe ora kuat le ambegan iromu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, wis klepret kaya ngene kok padake ra. Saya mangkat aja jogoke ana omongan. Ayo mangkat jogong yo. Ayo gong, sik. Wah. Ngandel ora? Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlakuke kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngangano pokoke karo gemermeng terus ya. Ngiwa nengen. Ya. Men ora tiba gajah mlaku tiba. Wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobake pokoke kowe muni ngiwa nengen dadi aku men ora ketrikel. Ya mangkat ya. Gong. Wow. Taning kalanggawan gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang om Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Boya Pangling kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun. Inggih, ulun. Kemarin kula ngaturaken sembah, sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Ya sukma wicara ulun tampa. Akarya bombong tias ulun.
apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Ih, wale-wale menapa Pukulun? Estunipun namung nanjiaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna. Bilih kula nampi sasmita Jawata badhe matedhaken kanugrahan inggih menika 3 perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka 2 wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu. Pukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan. Lajeng sakmangke kula badhe nyuwun priksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten menganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan wersa paduka Hyang Adi Pukulun. Ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurning wahyu menika Pukulun. Oh, mastu nama Sidam. Kresna, kula wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata. Jawata bakal matedhake wahyu 3 perangan. Katentreman, kaprajuritan lan pulung ratu. Nanging apa ta sababe? Dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wahyu pulung ratu oncat saka kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko wahyu 3 ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari 2 ya kuwi katentreman lan kaprajuritan. Lho lajeng pulung ratu wonten pundi? Ulun dhewe mboya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna pancen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung. Wondene wahyu kaprajuritan paringna kelawan kadang kita ing nunggul pawanang Hyang Jodipati Siwerkudara ingkang dina iki uga laku tapa brata. Wondene ingkang katelune wahyu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening Si Arjuna nanging oncat saka kayiwangan. Mula gandeng oncating wahyu ulun ora mangerteni kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging wahyu pulung ratu. Sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya padha ngupaya kang aran wahyu pulung ratu sukma wicara. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing menawi kula mekaten Pukulun tumunten ngamaringna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampanana Narayana. Bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca iki mayangkara inggih kasinggihan mekaten Pukulun. Lah kok teko kowe wujud sukma manjing alam antara namung upadi wonten pundi lenggahipun Pukulun teka ninggal negari Ndarawati Anoman wonten timbalan yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wahyu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wahyu kaprajuritan wis bakal tinampa kalawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara inggih kasinggihan mekaten
Ya ming wayu pulau ratu kok isih oncat saka Kayiwangan. Mulayu Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Jawi. Kula dherekaken sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana nang ngandika dhuharining sun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumurupi piyambak nggih sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina. Aturipun tawi pengendaripun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman. Ya sinuwun. Saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman. Mbok tugel gulune kuandane dipetak ana ing alun-alun negara Ngastina. Kene kaya ngopo wujude Anoman patenane. Anggro sumbar Lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banawati bakal pinardawa kamulyane tumung kula bapa ngakasa Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono gunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastuna arsa jumangkah anigas janganing Sang Anoman nalika semanten datan prayina kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing kedadosan saking Sang Hyang para Panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Samulasara Sang Anoman den gading konta nata ngastina Prabu Duryudana dalah upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya dewe panggo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi
wujud ing duwe panggul aku dadi mlebu jroning taman Batobat ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma sakataning titas wantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Tru. Sapa jenenge, Tru? Wis manut. Dhewe lunga mau do nganggo jenenge. Ha iya. Ha takoni jenenge. Bambang. Bambang dengkulmu. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangan. Lah seru-seru. Ya. Dewi Banowati, Batobat, iso guneman, iso. Pancen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggolo. Gajah Binggolo. Kowe gajah Binggolo? Ya, dasar para nyata. Kowe Banowati. Iya, pancen aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Batobat, ngerti kowe? Ngerti wae, kena ndelok TV. Kowe bojone Duryudana. Iya, pancen mengkono. Lah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. Sumurupa. Pram takon nang paman kene sayekti wing bakal ngadili karo kowe. Lho, Batobat. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono. Walah kowe iki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha ta? Ha ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Ha, kene Prameswari. Kenang apa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener ya to. Lobok kembene kendho ta piye? Lobok kembene kendho ta piye? Kuwi arep kepiye kahanane kawula utawa wong wanita sak negara Ngastina? Hah? Oh alah Banowati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu ki pupuran wisa. Ayumu ki racun. Ayumu ki pestisida. Pestisida barang. Meneng ta, Tru? Iya. Sapa sing kena ayumu kuwi bakal sirna margalayu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep apa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu ki arep mung derajate abdi, ning nggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanodya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kuwi? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe. Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa Tru? Salya. Ndara Janaka iki dadi bojone Wara Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Oh. Tru? Meneng wae. Terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu, aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Aja ayo mlayu. Kapok ora kowe taune kaya ngono kuwi. Kapok ora taune kaya ngono. Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Ha takono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean. Duryudana takon nganggo ngapa? Hah? Minta go wangun-wangun Duryudana. Ha apa piye? Oh, alah Banowati. Ayu kok mung dienggo lelemeran. Ayu kok ning dienggo. Wah, menungsa macem apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kono manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba.
Ibu ya mbok. Wis omong-omong to. Iya. Ora ndirasa ibu. Ora ndirasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone jan Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kok nek carane kaya ngono kuwi pinter sandha langit ayu nganti lemeran kaya ngono. Nek kelakuanmu kaya ngono kuwi sing arep ndelke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentekan kata-kata ya gitu. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba itu. Ya wis ben. Ameng kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasa diambur. Wong ngono kok diambur. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna Senayeng manggelung mintonaken tiwikramannira kang kumitir tara apa jugar Yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan Marakage tampan ana iki paring ning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padawenang iki wis pun Kakang Gawa wujude apa wahyu kaprajuritan tampan ana Werkudara Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngapa panjenengan sampun dura kaliyan kula lho aku goroh ngapa to Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun apa kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun ketinggal menawi sampun kasembadan gayu kanugrahan nanging kula ingkang dereng Koko Prabu kula dereng saged kasembadan gayu kanugrahan kula kedah kados pundi Koko Prabu Batobat Dimas Janaka kowe nang Dimas Janaka Batobat Dimas pun Kakang Daya wujuding gajah pun Kakang Daya wujuding Dwi Bangga Batobat Dimas Arjuna aku tulung ana Dimas lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka wahyu Drampa wah jlamprong omongan glece sak penake dhewe sanes menika ingkang kula ajab Batobat jan iki rembugan apa to moyo kewangi karo pun Kakang Mbok aku ki Daya gajah dionek-onek karo gajah Batobat gajah kok panggraitane kaya menungsa ngerti lakone awake dhewe Batobat ngerti lakone awake dhewe lah wong sedaya menika sampun sami ngertos panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami prisa sampun malih kok wujudipun titah menungsa nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kalian kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumrap
panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja ta urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati. Nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan. Mboten kenging cecaketan kaliyan priya. Laminipun kawandasa dalu, kawandasa dinten. Panandhiri dipunmerat Sang Arjuna ngrangkul lungayaning Sang Janaka. Oncat wahyu manjing angganing Janaka. Kula kok badan kula kantos mangkaten menika terus pundi ora Bu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Panjenengan menika nuwun sewu. Gegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka. Wahyu oncat. Batobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun kaditine pikantuk wahyu kamardikan ora Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas aku tulungono ya, tulungono. Kula aturi lenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi, gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani. Gong. Ayo rono. Ayo ana sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar. Ora ora rono ora rampung-rampung. Iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Nggara. Weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jan. Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijrik wae. Kok ora buru, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane, gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telale mundi iki kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Oya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Wah, minggir tendangane. Kosek kowe ora entuk melu-melu kowe. Wow, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadak kokian guna musik tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang Ramadhan semaput.
Wah, karo piyai siji iki wis konangan. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae, Truk. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka wis nang kene kok Semar ora rene iki mulih iki mesti ra tanggung jawab iki, Truk. Ya jujur ya digotong iki. Aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Endi bapakmu? Kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung. Ya, aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati, Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Yai Ratu tindak mriko. Ingisaken dawuh. Watu apa to ya? Dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyak-oyak dhateng kula tumuli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Biar konangan sing lanang. Apokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kundur ingkang garwa. Niwahipun suwi napa dereng ngriki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara. Kok arep ngopo to ya? Banowati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jangkae dudu mungsung. Sapa? Anoman sendika ngestaken dawuh sinuwun. Kethek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kowe sejatine wis tekaning pati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku yang bakal mulur solo karo mati. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat
keneng soroting surya mega lan gunung wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ana ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedulungan wahyu pulung ratu ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan wahyu tanah Jawi sageta pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi Kalandara.